Mun. Amit pasang kaliman tapi tinebine ing ngloduni dumawaing tawang tuwang. Koko Prabu. Kumelancang ing ngrayi ing garbo kadhem inggih menika pun Tunggul Naga. Miwiti amecas swasana madaning Gatulya Praja ing cewaka kawedhar titik kelenggan sak mangke awit bingung raos ing manahipun ingkang rayi. Koko Prabu Kalimantara. Wiwit tabuh wolu enjang ngantos sanggiwang surya sampun manjer wonten tengahipun kathah para nayaka punggawa. Ingkang sampun sami kepareng ngabiyantur ngersa paduka Kakang Prabu Kalimantara. Ewadene wadering wonten wiyos sing pangandika. Monggo sampun sawetawis ketingal anggen paduka lenggah madyaning Gatulaya. Koko Prabu. Sampun ngrinten kula kumolancang sewu-sewu kalpatanipun ingkang rayi tadah wadono. Namung hanjagi dhateng kanalindran paduka sampun ngantos pinaya ing sesami. Saha dados raosanipun para kawula sak negari ing semoko kawedhar. Dene paduka Kanjeng Koko Prabu Kalimantara sampun kepareng lenggah madyaning Gatulaya ewadene dereng kepareng ngamedhar pangandikan. Koko Prabu menawi wonten perkawis ingkang ginebeng wonten sak lebeting penggalih tumunten kababarna dhateng ing rayi garba kadhem pun Tunggul Naga. Mbok menawi mboten kitang sekedhik atur kula ing mangke saged dados cecolok obor penggalih paduka. Miwah kula nedya angrencang-rencange ajum gumbul ingkang ruwet ngobari pepeteng penggalih paduka Kanjeng Koko Prabu Kalimantara ing cewaka kawedhar. Koko Prabu kula dramedhar pangandikan dhateng ing rayi ing garba kadhem Koko Prabu. Nuwun amit pasang Kalimantabit. Nuwun sewu Kanjeng Sinuwun. Nadyaning ingkang rayipun Giri Gupita pun mangkara dewa ugi semanten. Raos ngungun raos ing salebeting manah kula dene ing ngriki kelanggan sak mangke. Paduka Kanjeng Koko Prabu Kalimantara ing cewaka kawedhar dering kepareng amedhar pangandikan. Ngantos cumengklung nanggen kula ngentosi dhateng sabda pangandika paduka. Imbanipun kadidene ngentosi sleming palawa gabus kumambanging Sila Kresna. Diwaji Koko Prabu Kalimantara. Sampun ngantos handadosaken tetel kanalindran paduka tumunten rikalanggan sak mangke keparung amedhar pangandikan. Ingkang rayi nedya ngangrungaken jangga nelingaken karna. Ingkang rayipun mangkara dewa. Nedya mastuti sabda pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu ing Kalimantara ing cewaka kawedhar. Koko Prabu semban kula. Hanjrah ingkang puspita rum. Asiring samirana mrih. Sekar gadung kungas gandanyo. Maweh raras retnaning driya sesaning Ubathara wayah Bathara jagat. Yayi. Yayi Prabu Tunggul Naga. Wonten timbalaning adhawuh Kanjeng Koko Prabu.
Sepiro gedine keluputan ing pun Kakang Diagung Pangaksomo. Dengan dipersasat kaya ngambara ing alam mantara. Panjenenganipun Kakang ora krasa yen tenedeng siniwaka. Yai Prabu Prayoga nunggu ing ngadhep ngarsanipun Kakang. Nun ngestuaken dawuh. Koko Prabu Kalimantara sampun boten kirang mrayu kanggen kula ngabiyantur ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu ing Cepaka Kawedar. Apa dene sira Yai Mangkara Dewa? Prayoga nunggu ing ngadhep ngarsanipun Kakang. Niri sinuwun. Sampun boten kirang mrayu kiwiswanipun ingkang rayi ing giri kupita pun Mangkara Dewa. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu Kalimantara. Yo, Yai ndak tampa gawe gedene penggali ingsun. Yai Pustaka Jamus. Wonten timbalane ngadhaup menapa Kanjeng Koko Prabu Jaladara lan Mangumir? Nggih, wonten timbalane ngadhaup Kanjeng Koko Prabu. Prayogakna kang padha ngadhep ngarsani ingsun lan tatanen para kawula kang padha gantung sebo. Jeneng ingsun diombabarake wigatining pasewakan. Menapa ing sampun dados dhawuh paduka badhe kula candhi nggo jimat sinuwun sesembahan kula. Menapa ing dados dhawuh paduka badhe kula candhi nggo jimat. Sedaya para nayaka lan punggawa mboten badhe wonten ingkang wantun. Saur manuk mastuti dhawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Kalimantara ing Cepaka Kawedar. Ya, Yayi Mangumir Jaladara. Gawe gedening penggali ingsun. Yayi Tunggonaka lan Mangkara Dewa. Wonten timbalane ngadhawuh Koko Prabu. Wonten timbalane ngadhawuh Kanjeng Sinuwun. Kaya ngene rasane Nalindra ingkang kabondo marang lelakon ingkang mus kepungkur. Kaya ngene rasane suwijining Nalindra ingkang kabondo marang lelakon ingkang mus kepungkur nadyan panjenengan ingsun wis mapan ana ing negara Cepaka Kawedar mangreh para Nalindra, mangreh para ratu-ratu suruhan lan jajan. Menang nepak bumbunane wong sak praja sak negara ing Cepaka Kawedar, derajat pangkat ora kurang. Nadyan ingsun dadi Nalindra kalukengrat Jayeng Bawana parandene lamun kelingan lan lelakon ing wis kepungkur. Persasat nggonku dadi ratu ana ing negara ing Cepaka Kawedar kene kaya ora ana gunane tumlawung osik ing penggalipun Kakang. Koko Prabu. Menapa ingkang ginebeng wonten salebeting penggalih teka mekaten medaring pangandika paduka? Mrai wonten boten ripote ing penggalih paduka Kanjeng Koko Prabu tu wonten kababarna dhateng ing rayipun Tunggul Naga. Kula sagah dipun utus nadyan minggah gunung jegur telenging samudra kula mboten badhe wangwang waton paduka Kanjeng Koko Prabu Kalimantara ing kemaring dawuh hanjampeni dhateng penggalih paduka Kanjeng Koko Prabu. Ih. Semanten ugi ingkang rayipun Mangkara Dewa kadawan beto barang ing awrat saha mlampah ing tebih kula mboten badhe selak waton paduka Kanjeng Koko Prabu Kalimantara ingkang paring dawuh. Yayi Tunggul Naga padene Kak Mangkara Dewa wonten dawuh. Petungane wong dadi ratu kaya panjenengan ingsun wis ora kurang kamukten ingkang dak rasakake. Nanging ngelingi lelakon ingkang wis kepungkur nalika panjenengan ingsun isih urip ana ing tlatah Purwa Utama. Sira Yayi Prabu durung wining marang pun Kakang nanging pun Kakang wis urip ana ing tlatah Purwa Utama. Nalika semana pun Kakang kuwi duwe sesambungan katresnan. Duwe sesambungan katresnan ya nadyan durung kawedaring basa wantah nanging gligaping paningal lan osik ing ati mbok menawa wis padha ngawruhi, wis padha krasa ora ya kejaba kelawan Yayi Dewi Sadatwati lan Kencana Wulan. Inggih. Mongko gegadanganipun Kakang nalika semana pun Kakang kepengin mukti ngawi bawa Nyokrawati mbau denda. Lamun ingkang njajari lenggahing pun Kakang minangka prameswari ya kuwi Yayi Dewi Sadatwati lan Kencana Wulan. Durung nganti lakon pun Kakang bakal mulyakake marang calon garwaku Sadatwati lan Kencana Wulan dumadakan dewa paring dawuh. Kelawan pun Kakang yen to Sadatwati lan Kencana Wulan kudu munggah bareng pun Kakang ikhlasake kanthi abot rasaning pun Kakang pinulung dening para Jawata ya kuwi Yayi Sadatwati lan Kencana Wulan diunggahake marang kayangan dadi ganeping para widodari.
nanging jebul tinemune kabeh merucut saka kudangan uwal saka gendongan. Liripun paduka Kanjeng Kakang Prabu paring dawuh mekaten mengku sroso sing kados pundi. Yai Tunggu Naga wonten timbalan, Mangkara Dewa wonten dawuh sinuwun. Ora jumbuh karo jejering dewa, ora cocok karo wujudane. Jebul Yai Sadapati lan Kencana Wulan gone diunggahake marang kayawangan mau sayekti ming Iwang Pikulun Bathara Guru ya Iwang Pikulun Manikmaya. Ingkang kepi-kepi lan kumacelu kepranan kelawan kasulistyaning warna Dewi Sadatwati lan Kencana Wulan. Mula banjur etok-etok diunggahake ana ing kayemangan ingkang wigati dadi ganeping para widodari nanging sayekti mung bakal winengku garwa dening Iwang Pikulun Manikmaya. Wah. Krungu bab sing kaya mengkono atiku saya ora trima. Atiku saya ora trima. Ing atase jejering dewa kuwi nggon bebener dewa kuwi nggon tumindak sing ora analisir saka angger-anggering kautaman. Lah kok tegel temen karo ditahe. Ing atase aku duwe rasa pangrasa marang Yai Sadatwati lan Kencana Wulan. Jebul Iwang Pikulun Bathara Guru uga duwe pangrasa tresna karo Sadatwati lan Kencana Wulan. Etok-etok diunggahake marang kayiwangan nanging sejatine bakal winengku garwa. Yayi. Rasa pangrasu kang kaya mengkono mau ora bakal ilang selawase urip. Pindhane geni ora saya mati jroning ati ning pun Kakang nanging malah saya murup. Saya murup. Wekasan saya ilang tabeting titah minangka dadi titahing para dewa. Wektu dina iki panjenengane ingsun wis atur nawala marang kayiwangan. Wondene wigatine ingsun nyuwun baline Sadatwati lan Kencana Wulan. Yen pancen Jawata ora ngeparengake itu mruning Sadatwati lan Kencana Wulan, rawe-rawe bakal tak rantas, malang-mangalang bakal tak putung. Jeneng ingsun Rawangwang nyawang gelaring para Jawata, aku ora bakal lirip nyawang gelaring para dewa. Yen perlu dewa mudhun saka kayiwangan, ngraboso negara ing Cawaka Kawedhar, tak ungalake dadaku. Telesi negara Cawaka Kawedhar nganggo getihe Prabu Kalimantara. Waduh, sinuwun. Sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula. Mangertosi perkawis kados mekaten menika kala wau, lajeng mletik raos ing manahipun ingkang rayipun Tunggul Naga. Kula saged mestani bilih tumindaing para Jawata ing mekaten menika kala wau nalisir saking angger-anggering kadewatan, nalisir saking angger-anggering kautaman lan boten sagedipun conto dening para titah. Mula ingkang saiki menika Koko Prabu menawi gandeng sampun pantok kepunten ing tekad anggen paduka badhe ngraboso wonten ing kayiwangan malah sak mangke sampun atur nawala dhateng kayiwangan nyuwun wangsulipun Dewi Sadatwati lan Kencana Wulan sampun ngantos paduka Kanjeng Koko Prabu ngumrembyahaken asta jangkahaken suku cekap ingkang rayipun Tunggul Naga ingkang sakah ngraboso para Jawata diweji. Nadyan ingkang rayipun Mangkara Dewa semanten ugi midhangen sabda pangandika paduka kados mekaten menika tuwuh osi ing manah kula badhe bebantu dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu Kalimantara jejeg adeke kanalindran paduka badhe kula cagak mawi pejah gesangipun ingkang rayipun Mangkara Dewa sinuwun. Waduh yayi krungu saguhaning si adik kang kaya mengkono kuwi wuwuh kekuwataning pun Kakang matikel-tikel. Kang mangkono jeneng ingsun ora bakal kijenan nggone ngraboso marang para dewa. Ya mung ngenteni wakyaning mangsa kala. Yen pancen dewa wis nampa nawala saka Prabu Kalimantara ing Cawaka Kawedhar. Ndak kira mesti ana tumindak sak banjure para dawata sak ora-orane mesti utusan sowan marang negara ing Cawaka Kawedhar. Menehi wangsulan marang pun Kakang ya kuwi Prabu Kalimantara. Yayi Tunggul Naga lan Mangkara Dewa. Sigra-sigra yen permana kanca. Sigra ngrakit nawang sesangka. Nalindra mbek marwa sing sangka triku mulung mangrempak. Katriku mulung mangrempak ing wadya tong.
Kurdo kuro reka kiri kiri ronanggono ronanggono magawi oglari ro wang-wang ong ong jeneng ngantos parit puno sami bawa jono kasaro ingkeng majal-majalan ki abdi percalan ingkeng nalika semanten ngerpepe minggah datulah ya karyo cingak kang samyo mulat manggul baru kola kau cok piyak piyak ono dayo ono dayo yuk kocok minggir Kawi kaget abdi cemoko kawedar kowe wadya bala telik sandi nitik sandangamu kowe ingkang tak tandur ana ing lengkaing gunung jamur tipo mula kaki matur ana wigati apa sinuwun ngaturaken ketiwasan sewu-sewu kalepatanipun ing abdi tadah wadono nalika semanten leres pangandika paduka bilih kula abdi percalan abdi telik sandi ingkang sampun tinandur wonten ing lengkeng gunung jamur diwito nipipikso dateng sulaing poro jawoto caos satur bilip ditekalang gansak mangke ketinggal pacak barising poro wadio bolo durandoro poro wadio bolo diwo yang kemandap sangking gunung jamur diwipo malah sak mangke sampun mapan montereng lengkeng argo singulau nitik sampun kulo mangertosi bilis samapto yang gati sawi geng diri sangganing poro diwo Bok menawi bading luruk perang wonten negari yang cemoko poro dewa saiki nyatani poro jawoto wis mudun saka gunung jamur dipo malah wis pacak baris ana ing lengkeng gunung sing laulu yayi tunggul naga wonten timbalan ing adawu kanjeng koko prabu mangkala dewa wonten timbalan siadinge wis semaguh aja mung kandhek ana ing pangucap nang kababaro dadi pakarti ature wadya bala telik sandi wis ngandhake ento poro wadya bala denuk durandara poro wadya bala dewa nedya ngepuk perang marang negara ing Cawaka kawedar aja nganti mangro tinggal aja nganti ditamengi gigir nanging tameng ana dodo siadi tak aturi ndisiki laku mengkupun kakang sumusul kawan siye siro yai sakloron prasto dapat duka kanjeng koko prabu parang nyuwun pamit madal pasilan ira nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik yai tunggul naga lan mangkara dewa
Dewa Batur ya jagat pangestu nggol. Pustaka Jamus. Wonten timbalane ngadhau menapa? Kanjeng Sinuwun semban kula. Jaladara, wonten timbalane ngadhau menapa Sinuwun? Mangumir. Mangumir. Wonten dawuh Sinuwun. Wah. Kaya ngene iki rasane wong kang kabondo marang katresnan. Jebul bener ujaring para kaki-kaki. Para piyai sepuh nyebutake wong sing wis kabondo marang katresnan mau abote kaya wong nyangga bumi. Inggih, mboten maiben Sinuwun. Ya nadyan lakonku mau wis kladuk suwe. Wis lalu tegese wis tetahunan nggonku sambung kelawan Yayi Sadatwati lan Kencana Wulan nalika semono panjenenganipun isih muda tumaruna. Sesambungan kelawan Yayi Sadatwati lan Kencana Wulan nanging jebul rasa tresnaning pun kakang isih sumimpen jroning ati sing jero. Kala mangsa tukul biyo-biyo upama ngendhakake ora iso. Aja kok ngendhakake. Nyingkirke rasa tresna mau, yen tak singkirke malah saya gumana musik. Ana ing penggaling pun kakang, mula ora jeneng mokal, akeh-akeh wong sing ora klakon nandukake rasa tresna, wekasan padha nekat amilalu. Mula akeh sing padha nganyut tuwuh lila prapteng lalis yen to ora kasembadan kang ginayu. Inggih. Nyoto mekaten. Awrating tiyang ingkang sampun kapanduk raos tresna mekaten menika Sinuwun. Yai Pustaka Jamus iya. Jaladara wonten timbalane ngadhawu. Jeneng sira wae tak utus ngetapake para wadyabala sak negara ing Cewaka Kawedhar ketapno pilihana sing gamben-gamben sing pancen digdaya sekti kalintang jayaning perang. Supaya napaake kridaning para dewa ora sawedi. Yen pancen mengko dewa ora ngparengake tumuruning Sadatwati apa dene Kencana Wulan bali marang negara ing Cewaka Kawedhar. Ingsun pribadi ingkang bakal minangka senopati ngadepi sanggane para dewa. Tak ikhlasake patiku Jaladara. Ih, menawa sampun dados dawuh paduka badhe kula candhi nggo jimat. Mangumir wonten dawuh. Kanjeng Koko Prabu. Kowe ngetapke para wadyabala ya Mir? Inggih. Ngestoaken dawuh. Aja nganti keri, kabeh wae waton lanang nek kegaman. Siagakno wadyabala kabeh supaya ngelabui marang panjenengan ingsun nggonku bakal nyuwun baline Sadatwati lan Kencana Wulan Mir. Inggih. Ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Mangumir. Inggih. Sinuwun, sedaya dawuh paduka badhe kula candhi nggo jimat lan budhana kang padha sebo. Ingsun kondur ngedaton kaya wis ora ana dawuh maneh. Nuwun ngestaken dawuh. Budhana saiki mangumir. Inggih ngestaken dawuh.
Jumangkahang groh sesumbar lindu bumi ku maludo kuntur ketup lumembak penyu kang kumambang Yai Mangumir Yai Sarutomo Pasopati merdaging lan perjineman Ludoro waktu dina iki wis pantuk kepunten ing tekad Kanjeng Koko Prabu Kalimantara gone bakal ngrabasa para Jawata nyuwun baline Dewi Sadatwati lan Kencana Wulan mula Kang Sangga kuwi aja padha dikangelan diketapake para wadyabala samapta ing gati sawijining diri aja wedi tekaning pati lampun bebantu marang kanalendraning Sang Prabu Kalimantara Robeng dados sabdanipun Kakang Jolotro kula tantun nderek kersanipun Kakang Mas Jolotro. Ih, nadyan kula. Ing raipun Sarutama gini nderek kersanipun Kakang Jolotro. Semanten ugi kula nderek kersanipun Maduka Kakang Mas Jolotro. Ih, kula mboten badhe kantun ingkang raipun merdaging. Nadyan kula ugi mboten badhe kantun perjineman Ludoro. Nyadhong dawuh timbalan lajeng bincang menapa anggenipun anapaki kridaning para Jawata. Kadangipun kakang kabeh ora ana ingkang tak wiji mboko siji. Mula Kang Sangga iki ketapno para wadyabala minangka dadi cucuke ngajurit. Aja pati-pati mundur, aja pati-pati bali marang praja ing Cepaka Kawedhar. Lamun durung tekaning pati, mundhak dadi dukaning Kanjeng Prabu Kalimantara. Nun Kakang Mas lajeng pangatipun ing rayi bincang menapa. Yai Mangumir kandhinen kadangmu Sarutama Pasopati merdaging apa dene perjineman Ludoro. Mapake para Jawata ning Gunung Siolalu ingkang padha pacak baris nonton istaken dawuh. Menawi dalu mekaten lajeng kemareng kula bidal dinten sak mangke nyuwun tambahi pangestu. Kakang Jolotro kula nyuwun pangestu. Kakang Jolotro kula nyuwun pangestu. Sing ati-ati yayi pun Kakang bakal sungsul kalan sira siadi sak kabeh. Malegak legok Trembilong kang Sarawita
ana Togok wonten dawuh mboten pangling Sang Prabu Mangkara Dewa. Ya aku ingkang ngawi kawan kowe. Apa dene kowe bilung? Dalem, Bos. Waktu dina iki bakal ana laku sing gedhe. Lampah sing ageng mripun kepareng kula jumadung dawuh. Kowe tak kandhani ya, Gok. Nalika jroning pasewakan negara ing Cepaka Kawedhar mau, Sang Prabu Kalimantara sesembahanku ngudar gagasan babakan nalika srawungi karo Dewi Sadatwati lan Kencana Wulan. Nalika semono Dewi Sadatwati pancen wis bakal winengku garwa dening Prabu Kalimantara kelawan Dewi Kencana Wulan. Nanging tumuruning dewa jare bakal pinulunging kayiwangan dadi ganeping para Jawata. Jebul tinemune kabeh mau mung apus-apus sabab Iwang Bikulun manik moyo gandrung kelawan Dewi Sadatwati lan Kencana Wulan lan bakal ginarwa ning kayiwangan. Mula ora aneh yen dadi murkaning Kanjeng Koko Prabu Kalimantara. Nggih, terus. Waktu dina iki Sang Prabu Kalimantara wis atur nawula marang para Jawata yen to Jawata ora balekake Dewi Sadatwati lan Kencana Wulan. Wis ilang tabeting titah karo para dewa, Prabu Kalimantara nedya munggah ana ing kayawangan ingkang wigati ngrabasa para Jawata, Gok. Piye, Lung? Dilingke, dilingke. Kon sadar nek Prabu Mangkara Dewa sak kula warga kuwi urip ning alam donya kuwi dititahke dening para Jawata. Ha kok titah kok arep ani karo para dewa ki? Wigati nedya ngrabasa marang negara ing Cepaka Kawedhar. Aja nganti kedhisikan dawing Sang Prabu Kalimantara, aku kinen minangka dadi cucuke ngajurit. Ngrabasa para Jawata, mula kowe melu aku ya, Kok. Melu karo aku. Tuduhna kringkianing para dewa kuwi mapan ana ngendi? Piye, Lung? Ah, monggo. Arep matur ya terserah, ora ya monggo. Wong sing dadi dewa ki mbiyen sampeyan. Ganeping para dewa rak kowe mbiyen. Upama kowe ora ngongso mangan pagering gunung sisih kulon, ya ora bakal dadi toga kaya ngono kuwi. Ayo serakah, mula ya terus medhun ning alam donya dadi kere kaya ngene iki. Ning nek kowe ngaturake kringkianing para dewa, kuwi ya luput lho, Gok. Lah iya. Lah iya. Lah terus aku piye kuwi? Kudu kepiye? Matur wae ora iso ngaturake, ngono wae. Nek kowe ngaturake kringkianing para dewa, mengko nek nganti Sang Prabu Mangkara Dewa kuwi prisa kringkianing para Jawata, nek nganti dewa kalah, kowe ra isin. Arepa kowe titah kowe ra ya kulawarga dewa to? Ya mung kowe kere. Iya, iya. Ngono kok lho ngomong kowe kira-kira ora. Lara ning ati. Ora perkara lara, ambyen kowe ngongso pengen dadi ratuning dewa nganti dikon mangan pagring jagat sisih kulon to untal. Semar kon mangan pagring jagat sisih wetan diserot, ayo padha-padha le serakah. Mula sing dadi ratuning para dewa Iwang Bikulun Manikmaya, ha kowe kesiku dening para Jawata karo Sang Hyang Bathara Tunggal kon mudhun ning jagat. Ngetutke ratu-ratu sing angkara budi candala ngono kuwi bayare akeh ning dosane gedhe. Ana ya ora wong aku kuwi batur pangembating catur benerke tumindak sing ala. Coba aku tak takon, ratu sing tok tutki sing tau guguru kowe sapa? Ora ana to? Kowe ngelekke selalu gagal to? Lah iya. Lah iya. Ning rak wis ngelekke. Lah mulane kuwi. Piye kok? Nuwun sewu, nek kula kinen matur bab kringkianing para Jawata kula mboten saged matur. Jaragan tumrap kula panjenengan titah Prabu Kalimantara menika titah wantun kalian dewa kemawon sampun mujudaken tumindak ingkang klentu. Ing mesinipun menawi saking pamrayogi kula Sang Prabu Kalimantara menika mboten sisah gagas perkara Dewi Sadatwati lan Kencana Wulan. Wong jagat menika digelar ora mung sak godhong kelor, wong wedok menika pirang-pirang milih sing kaya ngapa dewa menika mesti ngudaneni. Lah mung perkara wong wadon dipulung karo para Jawata dadi iki ganeping para dewa kok Prabu Kalimantara ajeng mboten trima niku nuwun sewu.
Terus Prabu Kalimantara menika derajate napa kula tak takon karo sampeyan. Gok wonten dawuh. Tak kira kowe wis tau ngrasake wong sing kapanduk bedoring tresna. Tak kira kowe wis tau ngrasake wong sing katrem marang ulah katresnan. Nggih, pun ate. Lah. Kaya aja ngembe karo wong sing kedunungan rasa tresna. Wong tresna kuwi abot, Gok. Oh nggih, kula pitados. Wong tresna niku abot. Nadyan Prabu Kalimantara oleh tresna karo Dewi Sadatwati lan Kencana Wulan menika sampun mataun-taun sampun lampahan kepengker. Ning tresnanipun Sang Prabu Kalimantara menika tasih sumanding wonten telenging penggalih menika kula ya ngrasake. Ning rak mboten terus ngawu gawar ngawur kaya ngoten nika tumindake, ngoten. Alah kaya kowe iki ora, Kok. Wong kowe dhek seneng karo mbokne muk iyem kae. Mbokne muk iyem cengelmu kuwi ora. Ora kelakon ya apa-apa tok rusaki kok. Ceret tok uncalke, ketel tok banting. Kaya ngono kuwi apa apik coba gagasan. Mula ora aneh ana wong nyebutake tresna kuwi abote kaya wong nyangga bumi kuwi pancen tenan. Kadang kula nganti sok ditotohi pati kok, Gok. Tenan kuwi. Lah iya. Lah iya. Nek daratur kula cupet semanten kemawon, Gok. Nek nganti dicupet semene dosa apa sing bakal tak santen. Aku sing wis dinuding dening Sang Prabu Kalimantara menika dadi Senopati negara ing Cakwaka Kawedar ora bakal mundur sejangkah. Tak tetere kaya ngopo kadidaning Paha Dewa. Nek pancen mengko para senopati klebu panjenengan ingsun mengko mundur. Prabu Kalimantara dhewe ingkang bakal magut suraning driya. Ngadoni para dewa sing mudhun ning kengkeng jamur gunung jamur dipo. Nek pancen ngoten panjenengan ora iso dikandhani nggih monggo mawon njuluk yo nonton yo. Ya. Delok kaya ngapa kawane ning titah mungsuh para dewa iki kaya ngapa, Gok? Nun, kowe aja adat-adat karo aku. Mboten monggo kula dherekaken sinuwun. Pandhita kang ginare wangsit Pindha Kumbang. Pindha Kumbang ngajaping tawang susah angin ngendi nggone. Susah angin ngendi nggone. Indra Sambu Brahma Yamadipati tunggale dene iki. Ibu kulun sedaya sampun pacak baris samapta ing gati sawigeing diri mastuti dawuh pinjenenganipun Iwang Adipu kulun Narada. Ah,
kencang warudoyong pak pak peng bu bolong kali cedih sapa sing gawe nalindreng cuwaka kamedar ya kuwi Prabu Kalimantara nerak pacak nerajang angger wani atur nawala marang Adi Pramesti Bathara Guru ing wigatine nyuwun baline Dewi Sadatwati lan Kencana Wulan. Mangka Dewi Sadatwati lan Kencana Wulan kuwi kinresake dening Iwang Pikulun Jatimurti ya Iwang Pikulun Narada. Lah kok surasaning nawala yen to dewa ora ngaparengake tumurun ing Sadatwati apa dene Kencana Wulan? Kalimantara sawadya balane nedya gepuk perang ana ing Kayiwangan. Ah, dalah. Orang ngilo karo gitoke. Orang ngilo karo kahanane. Ing ngatasé titah Swanto karo Wani karo Jawata kuwi apa njaluk diceplungake ning Kawah Candra Dimuka ya. Indra, inggih. Kula piyambak ugi mboten saged mangertos kados pundi anggenipun ngulir budi Prabu Kalimantara. Ulun. Sampun ngantos paduka wigih ringa-ringa dawuhna dhateng pun Yama Dipati kula jabutane nyawane. Sukmane kula cemplung kenten Kawah Candra Dimuka kula kinten mboten saged nglawat. Pukulun dawuh dhateng ing abdipun Bathara Indra badhe kula besmi. Wujudipun titah ing mapan wonten ing Cuwaka Kawedhar. Indra Brahma Sambu Yama Dipati kowe tak tuding dadi wedananing laku. Tak tuding dadi senopati. Mara papakna wadyabala saka Cuwaka Kawedhar. Yen pancen mengko bondo kani matur marang panjenengan ulun, nuwun estaken dawuh. Mrahi dulu mekaten kula njun pamit pulun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Isin nek nganti dewa kok kalah karo para titah kuwi, ah wirang bebarang Bathara Indra. Ngestaken dawuh njun pamit. Sing ati-ati. Pulun njun pamit. Sambu sing ati-ati. Pulun kula njun pamit. Brahma sing ati-ati. Pulun kula njun pamit, kula tak nyiapke kunci-kunci. Arep tak nggo apa arep bengkel apa piye? Boten Pukulun kangge jabut nyawanipun titah-titah saking Cepaka Kawedhar. Wis kana, jabutan kabeh nek pancen dong ayel ora kena dikandani. Mandek. Nitik gendiran ning ngarep iki sajae barisaning para dewa. Yo ketok banget barise. Ora kaya titah kaya awake dhewe. Dewa iki nek baris telu-telu. Awak dhewe nek baris nganti papat nganti lima kaya ngene, ngati-ati, Cok, ngati-ati aja, Cok. Ngati-ati. Sing gawa tumbak pindah ngarep, sing gawa tumbak pindah ngarep. Aku gawa tumbak ngarep. Sing gawa tumbak ngarep mergo kae dewa tumbake ketoke ning ngarep nek nganti ku awake dhewe ning ngarep kuwi sing gawa pedhang mesti mati dhisik. Mula sing nganggo tumbak ning ngarep. Yo, aku tak nganggo tumbak ning ngarep. Kuwi nggo tumbak ora, Mbah? Betah. Ngarep ning namung cendheke. Wis ora apa-apa ngarep. Ing ngetaken dawuh.
diatungke. Nggih, sekedap angele niki le ngatung. Tumbak kok angele ngatung, tumbak ora saka kayu saka wesi to. Lah kene iki lho niki lho niki. Do diatungke. Nggih, lho kita. Sing nggo tumbak ngarep-ngarep sing panah mburi, sing panah mburi. Wadyabala titah pujanggara. Muryun ngono tak pringgake becik baliyo. Aja nganti kowe nrajang pabarisaning para Durandara. Sepiro bangganing para titah yen to mungsuh para dewa mesti rawuh bakal tekaning pati. Wis ora sang dadak kokean bebangal. Wis diantepi bebila Prabu Kalimantara. Nadyan tekaning pati tak wujuti yen ngono wis lumuh dipenggawe becik. Ora kena dikandani. Apa kelakon padha tak untapake cemplungake ning kawah Candradimuka. Wis ora wedi karo kawah Candradimuka. Wis dadi niate atiku. Rawe-rawe rantas malang-malang tak puntung yen ngono lumut gawe becik. Ayo. Ca para Durandara aja nganti diwenehi pangapura trikaing para titah saka cepa kawedhar. Yen perlu disirnake kabeh men dadi tiping neraka jahanam. Ayo dewa ora sanggokan, Pak. Ora balekke Dewi Sadatwati Kencana Wulan. Ampi awur-awur gane kae, Ca. Ngati-ati ampi awur. Ayo yo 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 yo. Tumbae pedange takut ayo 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 go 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 mundur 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 krompyang krompyang krompyang. Wala piye? Ora nganti telung kedheping paningal kok barisan saka cepaka kawedhar bubar ora karo-karuan. Wala dewane disuduk nganggo tumbak ki ora apa-apa. Dewane disabet nganggo pedhang ki ora apa-apa, ora tatu. Wah, jan ketok le padha digdaya. Wis ngarep rusak tumbake do tugel kabeh. Tatu kabeh ana sing ususe brodol, ana sing sikile tugel. Ana sing pundake timpalan sak pitrute. Aduh mati aku. Mau ngerti ya ora neng ngarep nek carane kaya ngene iki jan. Piye kowe kenapa kowe? Aduh iki lho wedangku suwek kesabet tumbak kaya ngene. Mongko jembare raja mak suweke mesti aku dilongkas mati. Lah piye ditambani apa piye? Rasa wis men aku ikhlas mati kaya ora apa-apa. Iya ngaduh. Iya ngaduh. Kena apa kuwi? Aduh, lempengku kesabet pedang. Dewa kok do tegelan kaya ngono ya ngono. Waduh, waduh, waduh. Waduh, waduh. Waduh, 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 waduh. Iyuh, priye raja macam, aduh. Kena apa kuwi? Aduh, iki lho, janggutku disabet pedang kaya ngono lho. Nganti meh sempal kaya ngene. Wah, lagi kedrawasan. Tamu. Aduh, aduh. Ngerti ya mau wong tua kok kek-kek ngarep lagiar tumbakku lagiar tak suduk ke jebul wis kesabet pedang. Aduh tumbakku potel tumbakku tukil. Aduh irungku gruwung. Aduh kupingku ilang. Aduh trijiku pritil. Aduh aduh kenapa kuwi? Dasku ilang. Dasnya ilang kok iso omong? Das ngisor. Aduh. Lah piye disambung po? Tak templek ikan tos. Wong edan ora. Aduh. Mundur kono. Aduh, ora iso mlaku. Aduh. Aduh digotong. Ora sudi gotong kowe. Mungkin kau yang unuk kau mundur, cak mundur, mundur. Wah, ikut ngaturakan ketiwasan, mundur. Thank you.
Dinoto tilamun katototan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya Runanggono magawya gelari rawang-wang Wah ana menungso tak wes padake cap katon catura apa kowe bangsane para dewa dasar para nyata Iwang Bikulun Bathara Indra. Wah, Bathara Indra. Iya, kowe sapa? Aku kadange Sang Prabu Kalimantara. Raden Sarutama. Raden Sarutama. Iya. Ayo. Endi Dewi Sadatwati lan Kencana Wulan kudu bali marang panguwasaning Prabu Kalimantara. Iso mboyong Dewi Sadatwati lan Kencana Wulan matur iso nglangkai kunarpaning Bathara Indra. Wah, pancen dewa wangkal ora kena diprenggake bencik. Ora ilang tak kedepake tebak dadamu ning marganing padimu Singgalina Prapteng Lalis Raden Sarutama
Prajurit Saka Cewaka kawedhar padha mundur. Golek dalan penguripan. Ladalaya. Dewane pancen padha digdaya sekti kalintang jayaning berak. Ning apa kira-kira kowe bisa padha ngalahke perjineman Logoro, ha? Lena pangendamu ketiban daya kemandenku, kowe padha iso njaluk banyu aku meguru karo para dewa leganing adiku. Gong Surah Tamtoho Derbyana Vikoro Dagon karo aku berjineman Logoro. Kowe sapa? Ah, durung tepung karo panjenengan ulun. Ulun Dewa Sang Hyang Bathara Narada. Ah, Narada dewane. Ya, danten dasar kepara nyata. Ayo saiki aku njaluk karo kowe Narada. Balekno Dewi Sadatwati lan Kencana Wulan. Mumpung durung krodo berjineman Logoro. Yen ora gelem balekake Dewi Sadatwati lan Kencana Wulan Taunana Windanana. Para titah ora bakal bali marang negara Cepaka kawedhar yen durung mboyong Dewi Sadatwati lan Kencana Wulan. Alah dalah wis. Pancen wis wegah napa warah nampik pitutur becik. Kita aja gurang-girang gemuyu iso ngalahke para Jawata. Logoro. Iye. Ayo, nek pancen kita bisa ngelake bener Narada, kelakon penjaga kita mboyong Sadatwati lan Kencana Wulan. Aja endah untal malang kowe.
Kowe nang ndi kowe, eh? Wah. Jaga barisan sisih kidul. Jebul para wadya bala Cepaka kawedhar ngambyuk saka lor. Ora weruh yen to laku ning prajurit. Langgur kencang waruda yang Pak Pong, Mbok Boleng kali cedhe sapa sing gawe? Bayu? Iye. Kowe jaga nang sisih kidul? Iya. Tak kira nek main ketoprak. Wah, ndrodo kakekku aja guyon. Ana perjerman saka Cepaka Kawedhar jenenge perjermanan lu. Kabeh padha mundur wedi karo. Licik kalah karo titah lah kok mujo pedut peteng mawa prahara nganti kabeh para wadya bala ora ana kang weruh dalan ya prajurit Cepaka Kawedhar diunduri dhisik diunduri sawetara mengko wis katon padhang kahanane tunggai Gunung Jamur tiba Lunten dawuh ulun. Nadyan padha mundur nanging saka pangipitunganing. Panjenengan ulun wadya bala Cepaka Kawedhar durung rumangsa kalah. Iye, kasinggihan mekaten. Mongko ya pancen digdaya sekti kalintang para senopati, senopati saka Cepaka Kawedhar. Mekaten, Bu Ulun. Mula ulun bakal matur Sang Hyang Pramesti Bathara Guru munggo kepiye? Penggaling Wang Jatimurti nyumurupi sangganing para dewa padha kalah padha mundur mungsuh senopati saka ing Cepaka Kawedhar menawi kebareng paduka pulun kados mekaten kula kantun derek jaganen lengkaing jamur tipa kene ulun tak munggah ana ing kayiwangan matur kan Sang Hyang Pramesti Bathara Guru ih ulun sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka ya Indra.
ingkang mapan wonten tengahing wana. Wonten samenaing wujuding kutut utawi skabat. Ingkang mbarep skabat Eka Permada. Abdining sang begawan parikenan ing lenggah wonten ing pertapan Giri Sarangan. Nalika semanten nampi dawuh timbalanipun ingkang Bendoro nenggih begawan parikenan angupaya wonten pundri atmajaning sang parikenan nenggih ingkang putra begawan Manumayasa anggenipun nilar pertapan Giri Sarangan. Sekabat putut Eka Permada kinen angulari wonten pundi denenging sang Manumayasa awit garwaning begawan Manumayasa Dewi Patik Monowati nedeng gerbini sepuh mila tambuh-tambuh sutaning galih putut Eka Permada wau. Pandhita kang kinarewangsit Pindha Kumbang. Pindha Kumbang ngajaping tawang susah angin ngendi nggone. Susah angin ngendi nggone. Bingung rasane atiku bareng sesembahanku sang topo begawan parikenan paring dawuh supaya ngulari menyang endi momonganku begawan Manumayasa inggih sawetara ninggal marang Giri Sarangan. Monggo pendak-pendak ninggal marang pertapan mesti manjing ana ing tengahing alas mesu budi ngasah lahir lan batine. Penembahan Manumayasa monggo kula aturi kundur penembahan ingkang rama ngantu dhateng rawuh jangan dika penembahan mesaken dhateng ing garwa Dewi Patik Monowati anggenipun sampun gerbini sepuh angrantu dhatur rawuh jangan dika penembahan Manumayasa penembahan. Bapak kawranggul mungguing ayudo kebapak bawat nyobentar kebapak nyomungguing ngaloko kaget aku budal saka negara ing
cepoko kawedar. Pengajapku bakal jumujuk munggah oneng gunung Jamur Tipo. Lakot ini muni ono wujud ting sabat utawa putut nitik sandangane. Merpeki karo lakuku kowe sapa? Takon karo aku. Mburi saka inggiri sarangan abdining sang penemban parikenan. Aku sabat Eko Permodo. Eko Permodo? Iya. Kowe sapa? Takon karo aku Nalindro. Areh-arehaning Sang Prabu Kalimantara. Yen tambu kelawan aku ratu saka negara Inggiri Gupita. Prabu Mangkara Dewa. Prabu Mangkara Dewa. Iya, dasar Pranyata. Apa wigatine dene kowe nyegati sing dadi lakuku? Kurada cubriya rasane atiku. Dene laku musajak ngayam wana. Laku dedemitan. Ayo kowe ngaku mumpung durung tekaning pati. Lho. Ucapmu kemiwat kaya regem jimat keparat. Bakal munggah ana ing Jamur Dwipa ingkang wigati bakal nyuwun tumuruning widodari loro ingkang bakal dadi jatuh kramaning Sang Prabu Kalimantara. Upama dewa ora ngeparengake mesti wae bakal aku ngrabasa marang para Jawata. Putut Eko Permodo. Kagat risang kapirang ngurinangkul kinempet kempet dosang reknaning bawono tong ingatasi yang titah bakal wani marang Para Dewa. Kewajibaning Putut Eko Permodo kudu ngundurake marang Prabu Mangkara Dewa. Mula Kang Sangga kuwi wurungna kang dadi sedyamaja pisan-pisan wani marang panguwasaning Para Jawata. Piye? Aja pisan-pisan wani marang panguwasaning Para Jawata. Kowe mejang kaya pendhita mulang kaya guru. Aja kok jamak lumrahing titah semantah wis tak kandhake nek dewa ora ngeparengake tumuning Dewi Sadatwati lan Kencana Wulan mesti wae aku wani marang panguwasaning Para Dewa. Dewa wae tak waneni apa meneh ming derajatmu wujuding sabat utawa putut ora bakal tak gugu. Yen ngono kowe wangkal kalawan apa sing tak kandhake kalawan kowe. Mesti wae jararakan aku dipercaya dening Prabu Kalimantara. Kena liwat dalan kene ning sirahmu tinggalan kene. Lho. Kena liwat dalan kene ning sirahmu tinggalan kene. Lho wis dalah. Ngajak pasulayan karo Prabu Mangkara Dewa. Eko Permodo, ana paran. Gelem lunga apa ora? Sesuk ora gelem, saiki ora gelem, ora gelem lunga. Tak untapake nyawamu marang kayawaning Bathara Yama Dipati. Mangkara Dewa durung kelakon ketemu dewa, nanging wis ketemu papanmu ya kowe kawah candra di muka. Wah, gleto sirahmu kene marganing patimu parah. Tindak kok kendel ketemu karo wong jenenge Eko Permodo. Sopo lung? Mbah Eko Permodo? Iya Eko Suwanda ta? Eko Suwanda kok putut putu nganura ngakune abdining sang begawan parikenan ana ing giri sarangan, Dok. Wo, nggih. Terus sulayaning Rembak dadi perang. Mergo aku arep munggah ning kayongan, dheweke ngelekke karo aku. Mangkara Dewa dheleke kon bali. Wah, rumangsa dikilani dadaning Mangkara Dewa. Mula aku ora trima dadi perang. Terus, lah kok sampean malah kendel? Ing atase wujuding sabat utawa putut warbiyo, tangane antepe ora jamak, Gok.
aku di kampleng raiku aku iso kontal gladran. Nggih. Nek turas ngiri sarangan niku pancen ampuh-ampuh ya Lung. Mbah. Lung mbok nyauri Lung. Napa malih niku abdining sang begawan Parikenan. Wah, niku saya nyemelangi. Sang begawan Parikenan niku ya Lung. Mbah. Kowe kata kan takon wae tegak. Parikenan kuwi nek urung digilingke jenenge Gabah Kenan. Gabah Kenan cengelmu kuwi ora sembrono. Nah, nek pun diliwet jenenge Nasi Kenan. Utawa Timlo. Timlo-timlo ora. Sak penake dhewe terus sampeyan pripun? Perang karo aku kok. Angge diladeni karo dewa wae ora wedi napa meleh karo Putut Eka Permada. Eka Permada. Heeh. Jan pancen gleleng tenan Eka Permada iki. Iya. Wani karo Ratu Gustine awake dhewe. Heeh. Aku lagi pisan di kampleng, Gong. Ning urung tak jajal sepiro kajute biyane. Lah, dijajal. Dijajal, ning dituku. Ora mung jajal tok. Ngobrak-abrik dagangan tok ora dituku. Ha, jajale kaya ngopo? Putut Eka Permada, Gong. Nggih, ngatos-atos. Nek ngantos mangke panjenengan kawon mundur mawon aja dibacutke ndak malah kenging napa-napa kok perasaan kula niku mboten penak. Kula ngetutke sampeyan niku kok rasane kaya melang-melang ninggal jajabang nang tepi ning Balumbang. Atine kok sarsir-sarsir. Monggo gawe entuk pralambita sing mboten kepenak. Eh, rasa kok kaya ngomong tanpa guna. Nggih. Enten ana kene. Batange Putut Eka Permada tak gawa ning ngarepmu monggo, Gong. Nggih, ngatos-atos. Enten kene lho. Nggih, kula tenggo, kula tenggo. Mati aku Putut Eka Permada aku. Aku mati aku njaluk urip. Ora bakal tak gawe macak. Upama tak wenehi urip mesti mung bakal ganggu gawe lenggahing Purjawata. Tumunggu bapa ngakoso ibumu Pertiwi. Dina iki bakal tak untapake nyawamu marang kayiwanganing Bathara Yama Adipati. Aduh mati aku. Aku njaluk urip Eka Permada. Kocap pancen tenan lek semanten oyah nayo baskala titi mangsa. Den pidak bangkekane dening Putut Eka Permada datan saged nglawat. Nalika semanten jinambak rambukte den dengkek wani nganti tugel boyoke Sang Prabu Mangkaradewa. Sirna margalaya ical wujuding nata Prabu Mangkaradewa wonten wujuding tombak kagat kadra wekasan nggih Sang Putut Eka Permada. Thank you.
ngatasi wujuding nalindro wujud menungso lumrah bareng tak pateni calnya ilang nyawane kok wujud tumbak ingkang mawa cahya aku kudu piye monggo didhawuhi Kanjeng sesembahan kula Prambanan Parikenan supaya goleki marang ingkang putra Begawan Manumaya saha wedine ning dalan lah kok malah ketemu lelakon kaya mengkene. Yo aja nganti kelera-kleru. Tumbak tak gawene tak aturke marang Prambanan Parikenan. Munggu kepiye munggu pengendikane aku mengkari manut nuwun sewu Sang Topo paribakso kula wangsul wonten ing pertapan Sang Topo. Putulan ulun ingkang ngunyang madya padha ya kulub. Bukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya ulun tampak karya bombong tias ulun. Ora lihat pangestu ulun tumara apa marang jeneng para kulub manumayasa. Kapundi nggo jimat paripih dayana ning kasantosan. Wonten menapa dene paduka kulun kepareng rawuh wonten ing tengahing wana mrepeki dhateng ingkang wayah pun manumayasa. Ah, ngene ya, Ger. Dadekno pangertenmu yen to setruktu dina iki kayiwangan geger sabab pamotaing Prabu Kalimantara saka negara ing Cuwaka Kawedhar ing kepingin nyuwun tumuruning Dewi Sadatwati lan Kencana Wulan ingkang bakal winengku garwa dening Wang Adi Pramesti Bathara Guru dadekake murinaning Wang Manikmaya mula banjur dadi geger madyaning kayiwangan campuh perang antaraning wadya saka Cuwaka Kawedhar lan para dewa inggih. Nah nalika semana jebul ora kanyono-nyono kadigdayaning wong-wong Cuwaka Kawedhar kitah Cuwaka Kawedhar jebul ngungkule marang sak papadaning para dewa wekasan dewa padha mundur tutup karisila matangkep dawuh Wang Pikulun Bathara Guru ulun kinan ngupaya kalan jeneng kita sawise ketemu kita bakal sinengkake ngaluhur dadi jagoning para dewa mangrurah Prabu Kalimantara sak wadya balane lamun kita bisa mateni Prabu Kalimantara bebungah apa ing bakal sira suwun Iwang Manikmaya bakal maningake nang jeneng kita kulub manumaya songger bocah bagus bumi kunjang kanjing langit kelap-lapaton lerekin sanging risang mawe gandrung menawi tetilo mekaten dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula mantun handuwa kersanipun Iwang Pikulun Manikmaya. Pukulun semawi kula dhiraken minggah wonten ing kayiwangan. Kula sagah pejah kinarya tabuk tawurung kamenanganing para Jawata Pukulun. Ah, yen to pancen kaya mangkene. Bareng sak laku lan ayo munggah ning kayiwangan, Ger, semawi kula dherekaken. Ndareke bendaramu munggah ning kayangan. Nganggo carane dhewe-dhewe nggone bakal munggah ning kayangan. Gong anggrek muni kuwi meneh kaya mambengi bajuri raimu. Nganggo pusaka kok aji-ajine ra mutu. Ponokawan anak-anakku nela gareng Petruk Bagong ora sah kok kian wektu sing buang wektu sing ora prayoga. Tak sebul kowe tekan kayangan, Rule. Hai!
kancang kancing langit kelap-kelap katon lir kincang yang risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik katon tias baliwur geng ladala Dewa buka korisnya lo matangkep tinemune sing metu dudu wujuding Dewa nanging titah pujang koro kaya sak pepadaku sopo kowe jaguning Dewa Bumi kunjing langit kelap-kelap katon lirkin sanging risang mawe gandrung sabaran katulu bukir moyak mayik saking jas baliwur sopo ya nom-noman nyandang coro kabrahmanan mburi soko inggiri sarangan aku begawan Manumayasa iya dasar keporo nyoto kowe sapa perjineman saka negara ing Cepaka kawedhar perjineman Lugara kowe metu saka kaiwangan cetha yen to dadi utusaning para dewa gulungan gendheramu bongkok ana gamanmu wong-wong Cepaka kawedhar ora gelem ninggalake kaiwangan aja takon dosa Manumayasa ingkang bakal ngrampungi nyawamu sugal ucapmu parat Leno pangendamu akrek janggamu mongso njalu obanyu Thank you.
jan wis. Wiwit kala mau kula waspada akan dorole perang niki tok le kepinuk. Mungsa buta kaya ngaten bareng lena pangendane kok dikrek janggane. Ora tatu mboten metu getihe kok panjenengan nglumprok tanpa daya. Kepiye den kok dadi kaya ngene lelakane ta. Song waru dayang mak mak bang bu bolong kali cerdas sama singgawi. Petro piye Petro bendaramu, mboten ngerti ya. Wau ya perang niku ya kita kaya tenang tenang nih ya. Bareng perjinuman nih wau nyokot janggane Ndara Manumayasa kanjur. Glumbruk mboten gadai kekuatan niku. Duka gesang napa dos pundi kula radong niku. Wah, lha apa di guru kok sisip gono ini bagi pangandikan di katas pun di lelampan menikah di mana moyo. Jagung yang sampun madu kau dawahkan, kulo kini pandap wonten ing madya padha nimbali dateng ditapu jangkara pun Manumayasa. Nang nyatanipun mboten mangga pulia mungsuh para wadya bala saking cewaka kawedhar di menapa sisip panjenenganipun Adi Manikmaya. Kakang Rodo, apan lampan kedah linampan dening Manumayasa kados mekaten nanging sampun kuwatos. Mangke wahyaning mangsa kala kula saged gesangaken dhateng pun Manumayasa jalakan menika dereng titiwan sinipun. Parangipun Kakang mandhap wonten ing giri sarangan. Lajeng nanging kanthi panglimunan sampun ngantos kawistara dening parikenan menapa dene cantrik-cantrik pecerabaan wonten ing giri sarangan manjing wonten ing padharanipun Dewi Patik Monowati jejabang ing kemapan wonten ing Gua Garba ginege mangsane ginelak wancine linairaken wonten ing jagat mangke menawi sampun lair kapondhonga wonten ing kayiwangan kersanipun sampun Kakang tindak kemawon. Nggih inggih ngestaken dawuh. Oh.
Pandito kang kinaryo wangsit pindo kumbang pindo kumbang hanga caping matu sarining tawang oong oong om mas tu nomo sidam sekaring bawono langgeng atmajaku ngir nini dewi patik monowati kaya ora prayoga lamun tansah netesake waspa krana nggonmu ngantu-antu kelawan garawamu ya atmajaku si manumayasa ora susah mbok penggalekan ki jero sabab pancen dadi watake si manumayasa ingkang tansah ninggal pertapan mongko mapan wonten ana ing tengah ngalas ana ing pucuking gunung ingkang saperlu mesuraga ngasah kelawan lair lan batine mengko mongso kolat majamu yen to bakal lek ing jabang bayi ngerteni marang padang hawa mestine bojomu enggal bali marang pertapan patik monowati inggih rama pukulun sedaya badhe kula tampi kanthi manah ingkang lomba. Eka Permada wonten timbalaning kadhawuh, Bu. Penemban. Nggonmu ndak utus supaya ngupadi menyang ngendi dununging si Manumayasa wis bali marang pertapan mara gage matura. Eka Permada. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadah wadono. Nalika semanten angayam wana nganglang jagat ngupaya wonten pundi dunungipun bendoro kula inggih menika pun Raden Manumayasa nanging kawuni ngono penemban wonten ing margi kula pinanggih kalian satunggiling Nalendra ingkang namipun Mangkara Dewa bekasan dadosaken surayaning rembak dados panca bakah krana ingkang abdi pun Eka Permada mepalangi dhateng menapa ing sampun dados kersanipun Mangkara Dewa badhe minggah wonten ing kayiwangan nyuwun tumuruning Bathari Sadatwati miwah kencana wulan wekasan dados bandayuda nanging kaelokanipun sareng Prabu Mangkara Dewa saged kula tingkes ical kuwandanipun datan polare icaling kuwanda salin wujud dat wujudipun tumbak kados mekaten menika sangadi penemban babar pisan kula borongaken dhateng jengandika sangadi penemban kosek to pendhita mono ora kena nyanding swijining pusaka utawa wujuding gegaman sabab brahmana mono wis mungkur saka kadunyan ingkang den ajab amung katentreman lan karukunan lha yen nganti aku nyanding lan wujuding gegaman kaya wujuding tumbak duh nyono cerak nyono podo mestani lamun parikenan ora bisa matrapake jiwaning kabrahmanan mula tak jaluk kanthi banget perkara tumbak mau singitno dhisik lan simpenen dhisik Eka Permada gunjang kancing langit kelap-kelap katon lerekin sanging risang mawe gandrung kocap kaca itu nalika semanten nenggih wang pikul Narada ingkang watak panglemunan datan kapiarso satu datan kapriksan dining begawan parikenan miwah sang Eka Permada manjing angganing Dewi Patik Monowati hanggi kewanci ini hanggelak mangsane dupipi nanjingan iwang pikul Narada datosakan kraos badi babaran kaget kadrokasan nenggih sang begawan parikenan wau
Kun sing langit kelap-lap katon lirkin sanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik Romo pukulun mboten kados ingkang kula raosaken sak gedhagan menika lha kok nuwun sewu padharan kula klaos mlorot kados mekaten Romo pukulun menapa menika badhe mangsa kala lek ing ponang jabang bayi lho kosek petungane rak durung genep to Pantik Manawati lha kok wis kersa babaran kepiye nyatanipun sakitipun kados mekaten Rama pukulun kula sumanggaaken wela dalah ning kabeh mamonang gumantung marang kersaning dewa kang kakarya jagat kene-kene tak sundang kene tak pangku kene tak pangku cahayu kene tak pangku aja kuwatir nggih Pantik Manawati sinundang dening sang begawan parikenan kang putra nenggi Dewi Pantik Manawati nalika semanten kaya gini giwancine genlak mangsane ya Gumbala Giri kaya wis mangsa lek ponang jabang bayi angwataken swara sang Dewi Pantik Manawati cenger tangising jabang bayi mijil kakung pekek warnane weruh padhang hawa kagiat kadara wekasan nenggi begawan parikenan wau adalah Nger Pantik Manawati anakmu selamat waras mongko barang tak sawang kok lanang biyo-biyo kaya bapakne Pantik Manawati ayo kowe tak rukti supaya ndang bali otot bebayumu Eka Permada wonten dawuh jabang bayi iki tunggunen yen ana apa-apane kowe sing tak tempuhke Eka Permada nangis ngeroncal-ngeroncal ponang jejabak panandine tajem genyong ngulati Saeka Permada kena daya panguasane Wang Pikulun Bathara Narada nadyan namung sak kedheping paningal parandining mangke minangka kaludangan Wang Pikulun Narada nggenipun amboyong wujuding jejabak ical wujuding jejabak atmajaning Dewi Pantik Manawati gugup Saeka Permada wau Eka Permada kowe tak kon nunggu jejabang lah kok bareng aku bali manyang pecabaan kene ora krungu tangise putuku menyang endi apa mbok mong apa mbok gendong apa mbok jak metu saka pertapan Penemban sewu-sewu kalepatanipun ing kekabdipun Eka Permada kula nyuwun pangapunten wonten wujuding kaelokan nalika semanten kula mboten badhe
mingkuh dateng kewajiban anenggo dateng jejabang. Nah nyatanipun namung kula tinggal kedep kemawon persasat sampun ilang tanpa lari. Lho, utuku ilang kasigian. Lho, piye peko permodo? Kowe suwito aku wis pirang-pirang taun. Durung sepisan wae kowe gawe kuci waning begawan pari kenal. Lah kok tinemune sak gedhagan iki ora kaya sing mbok lakoni Eka Permada kebangeten. Ing atase kowe wong gerang daplok kaya mengkono tak kon nunggu jejabang. Aku mung ngusadani kalan sipatik Monopati supaya bali tetep bayune. Lah kok dadi jabang bayi putuku ilang. Mongko ramono pawongan kang mlebu jroning pecrabakan Eka Permada kowe ora iso nemokke putuku lanang aja takon dosa gulumu ijole nyuwun pamit penemban. Kanthi wujuding jejabang ingkang sampun dilairaken dening Dewi Patik Monowati di Kakang Trodo inggih. Ah menika menawi jaman sak menika namun pikantuk paukuman ingkang ngawrat. Wantun nyolong dateng jejabang menapa malih mantun nyolong dateng lari alit menika penculikan. Inggih Kakang Trodo namung sak mangke menika mapan wonten ing donyaning pakeliran. Inggih inggih. Milo mboten dados menapa kakak iki lha sakparengipun lare menika badhe kula gigi kula siram banyu gigi supados bisa saged tata jalma sak tataning jalma wantah Kakang Trodo lajeng dipun paringi tetenger menapa di lare menika dereng dipun paringi tetenger dening ibunipun lan eyangipun sampun kula beto wonten ing kayiwangan. Badhe kula paring tetenger inggih menika Bambang Sekutrem Kakang. Bambang Sekutrem inggih Kakang. Nah ini mboten dados menapa. Lajeng maringipun lare menika dipun gigi Kakang. Nah ini ngestakaken dawuh dipun siram banyu gigi. Ngestakaken dawuh. Samenika di inggih Kakang. Nggih, ngestakaken dawuh. Didusi banyu gege kok terus rumagang bisa mlaku. Iki capa iki? Iki kok tangane ana oteh banget iki capa? Ulun Bathara Guru, kita aran Sekutrem. Sekutrem? Iya. Lah iki capa iki? Iki uwang apa teko? Alah wis, bocah kurang ajar iki arek kalon kurang ajar. Ulun Dewa nggih Bathara Trodo. Oh, Bathara Trodo. Iya. Aku kok tekan kene alekon ngopo? Gulu. Bathara Guru. Bathara Gulu. Kowe bakal dadi jagoning para dewa mangrurah Prabu Kalimantara sak wadya balane kira-kira wani apa ora? Wani wae. Nek wani kita bakal diudunake ana ning Ngarcapada dening Kakang Resi Narada. Sinarado. Aku didunke ning Macapada. Ora usah nganggo Kakang, sing wajib nganggo Kakang iki mung ngadi Pramesti Bathara Guru.
ngono. Iki kalau iki Kakang Adi. Ya, aku kakangne. Iki adike. Ya. Adike kok gedhe. Kakang Nurudo. Punapi, Di? Dipun beto wonten ing jagat. Dipun papakaken kan para senopati saking negari Cepaka Kawedar. Mangke mindhak ngeruncen wekdal Kakang. Inggih nggih saged nyun pamit. Ngatos-atos Kakang. Ayo. Eko Permodo, iya, Bukulun. Kena apa munggahan ning Kayuwangan? Nabung badhe nyuwun kawelasan sak mangke. Kenging menapa para Jawata mentala dhateng menika Permodo? Monggo nyatanipun gesang kula menika saenget kula mboten nate nalisir saking anggra-anggring kautaman. Teka kula nenggo dhateng atmajanipun Begawan Manumayasa kemawon Jabang Bayi Cal. Lengking saki menika menawi dewa mboten purun mangsulaken jejabang menika kula wau. Paripakso Eko Permodo kedah ngamuk wonten ing Kayuwangan. Ngger. Aja kaya ngono. Sayekti pancen ulun ingkang gawe kodrat. Atmajaning Patik Manawati ulun ingkang boyong. Lan ngerti yo. Apa to sababe dene atmajaning Patik Manawati ulun unggahake ana ing Kayuwangan? Sayekti samengko bakal ulun patah minangka dadi jagoning para dewa mangluruh Prabu Kalimantara sak wadya balane. Lamun to kateman bisa ningkes kridaning Prabu Kalimantara, yekti bakal dadi bocah ingkang pengpengan. Mula kang sangga kowe Eko Permodo, sirep siraman nganggo tirtaning kesabaran, awat-awatana momonganmu ya kuwi Bambang Sekutrem. Kuwi atmajaning Patik Manawati ngus ulun paringi tetenger Bambang Sekutrem mekaten Bukulun. Iya, nyuwun pamit. Sing ati-ati ngger aja kaya bocah cilik. Dadi baby sister. Dengkel kita kuwi ya. Ngene Petruk kowe tak kandhani ya, bisane momonganmu waluya temeng jati dadi mah mulya mau kudu dicaketi karo bocah iki. Lho. Kok saged? Lah ngerti iki anake Manumayasa, anake Patik Manawati ya kuwi ing wis diparingi tetenger dening Adi Maramis Bathara Guru arane Bambang Sekutrem. Waduh. Wah, Bathara Guru iki awur-awuran. Cah bagus kaya ngene dinehi jeneng Sekutrem. Wah, jan aku ketemu tak protes. Cah ganteng kaya ngono kok dinehi jeneng Soblem. Sekutrem masa Soblem ora. Jan penyakit tenan kok. Ya wis ben nggih wae kok. Ngawur babungmu. Sekutrem kok Soblem ora. Sekutrem? Apa nelada? Nelada kok nelada. Cih, Bagong ini ngomongannya waktu itu jenis banget ya. Ah ya, aku tak pikir-pikir ya. Nek dong neng omah DPKI semen lah, terserah. Is pancin kong ini kita diri, ada ngapak kira. Iki wong atuamu, iki bapakmu gerayangan, ker. Gerayangan, mentangi. Walu ya nirmala tempat jati. Sang Kanjeng langit kelap-lapaton lir kencang ing risang mawe gandrung ing Bukulun
Nyuwun pangapunten, kula mboten saged ngungkuli katigdayanipun prajurit saking Cemoko Kawedhar. Ya, ulun ngerti kita katriwandan ora eling. Dan kita ilang merga digrayang karo bocah iki. Lari menika sinten? Iki tak gege, mongsone tak gelak wancine saka kandhutane bojomu Dewi Patik Manawati. Bocah iki tak colong. Ing wigati pancen pinatah dening Wang Pramesti Bathara Guru minangka jagoning para dewa. Iki anakmu Ngger, iki anakmu Manumayasa. Anakku cah bagus. Iki copo Mbah Nelada? Kuwi bapakmu. Oh, bapak. Ya. Lah bapak kok duwe kilek telu? Wah, iki. Niki didik kirek. Niki menungso. Oh, menungso. Iya, Kok apik-apik bentuke, Pak? Kancamu apik-apik bentuke, Pak? Iya, iki ponokawan. Iki diparingi tenger Bambang Sekutrem dening Adi Pramesti Bathara Guru. Kula iki bareng badhe paring tetenger pukulun sapa? Badhe kula paringi tetenger inggih menika Bambang Satrukem. Wah, wis iki kurang ajar neh iki wis. Ah kok dijenengi Bambang Sarkem kok kaya ngono kok. Bagong lambene. Cah bagus-bagus e. Satrukem, Satrukem. Heeh. Lah ngopo, Nggir? Kinarya pepenget nalika wonten alas Soto Renggo nalika semanten kula pinanggih Jim Satrupala ingkang jagi wit Sumarsono. Mengkono? Sumarsono ki jebule wit ya, Tru? Iya. Jan Sumaryono ki wit ya, Tru? Iya. Wit merambat. Heeh, apa? Heeh. Sok merambat nang ndi-ndi ya. Sapa-sapa dirambati. Wis ra sadar wis. Ceng duel kuwi copo, Pak? Iki Petro. Oh, Petro. Nggih, Petro. Wonge duel banget aku kok njaluk gendeng ya, Tru? Nggih. Engko tak uyuhi cengelmu. Wah. Aku ngarep uyuhe kok dadak omong to ya. Ceng cendhi copo ceng matane kok kaya nekel. Kula gareng. Oh, galeng. Nggih. Lah ceng kuwi ceng gedhe banget cangkeme gedhe banget jiciki. Cangkeme patang dim kuwi copo. Ha iki bocah kayangan kok ngerti patang dim barang. Kaya wis tau pasang pipa. Kula Bagong. Bagong. Abdi dalam Dora Manumayasa paling lucu. Durung karuan kowe. Nek esuk-esukan menang aku ro kowe. Heeh, aku nek esuk ora ndek ide karangan. Oh, Bagong. Ya, kae Bagong. Kae esuk kapan-kapan buandemen boto raine kae ya. Iya, Mbah Nrada. Wo, Nrada ditenono. Awas kowe. Kok dadi tangane dalange sing ngatung ora. Iya. Kulun salajengipun kados pundi? Sekutrem bakal tak ajake nang pabaratan. Mula Kang Sangka kuwi awat-awatana ya. Awat-awatana. Aja nganti anakmu ana apa-apa Manuyasa. Ngistaken dawuh Hayung Nggir tak jogo nang pabaratan. Ayo, ayo Mbah Nlada, muncul pundi Mbah Nlada muncukku. Petro. Nggih, tak tutke ndara. Langeneng kalangguan aglar moncar tinon lere kekonang surum sorot etan padang
kasor lan pacaring purnameng gegono dasari mongso katigo ing sopo iki dewa wis kentekan ngakal ing ngatasé golek jago kok bocah wingi sore durung ilang pupuk lempuyange amuk dula mlata jaya mlata impang yen padha-padha ayo amuk iki sopo niki jagoning dewa atmajanipun Ndara Manumayasa nami Bambang Sekutrem. Wah, Bambang Sekutrem. Iya, kowe sapa? Aku Raden Jaladara. Raden Jaladara Petra. Pripun? Aku lek. Waduh. Aku lek banyu Petra. Nggih, waduh ngrepoti iki cah iki. Cilik wae wis wani kongkonan ruwang gerang iki. Nah. Niki. Aku nak ale pelang nek ulang ngombe kok nek kalah. Lah nggih, kudu ngombe sing akeh. Petra. Nun. Kok lagi kenyot? Lah ya diombe biasa wae kok cah gedhe senengane ora. Nang ngono wae aku gelem. Petra. Pripun? Aku kepoyoh. Wah. Bar ngombe kok nguyuh ora. Nguyuh nang kupinge bapak. Ya aku lah cemblono Petra aku tak pipis kene. Weh. Oh, wis ra apa-apa mung sithik kok iki cah sithik. Amuk culam mlata, saya mlata. Bocah wingi sore dadi jagoring kok pateni dening aku. Ayo, maju wae kowe legane ngatiku. Tenan iki. Wong tuwa kaya ngono mungsuh karo cah cilik kok mung dikampleng pisane ndeprok. Amo culo mlonto jam mlonto imbang yen padha-padha ya. Ora klakon mati dening aku dilancat apa? Icaling wujud Raden Jaladara wonten wujuding kreta ing mawa cahya. Iki kudu andong niku kereta. Kereta mawa cahya kaya ngoten apike kok. Ah, merkencang waru dayang. Kereta Jaladara ulun pundhut ana ing kayuwangan, Ger. Kakang Jaladara ilang tak kedhepake aku bela. Mati kowe njaluk mati cekot tangane cekutrem tak modal tenan kowe. Yo cepet tangane. Wah. Tiningkes dening Bambang Sekutrem. Raden Mangumir tan Prabeda kan Raden Jaladara ical wujute Mangumir. Nenggih kreta Kiai Mangumir. Bayi dikledak kok tanpa tatu. Ora tatu. Ayo buta ngaca kowe buta ngaca. Ngaca piye? Ngangsa. Ora dalah. Kowe mentala alo atu eh. Sopo? Bambang Sekutrem. Sekutrem. Iya ayo. Kowe sing mateni dulurku loro. Kowe sapa? Perjineman Lugoro. Arep ngapa kowe mbela mati dening aku? Diningkes dening Bambang Sekutrem. Ical wujuding perjineman Lugoro. Salah kedaden. Wujuding pusaka nenggih Kiai Lugoro. Modal.
Raden Sarotomo tan prabeda lawan kadhangi lho. Diningkes dening Bambang Sekutrem. Ical wujuding titah swantah wenteh wujuding panah Sarotomo kanthi pepetan peksi ing bedore. Wah! Raden Pasopati tan prabeda kan ing ngeroko nenggih Raden Sarotomo ical wujuding Raden Pasopati babar jemparing wujuding wulan tumanggal mati amun kula mlebet kaya mlebet kanjen kanca-kanca semanten ugi nenggih Raden Merdaging ical wujuding menungso lumrah babar wujuding panah aran Kiai Merdaging top Marco top jian cah cilik kok ngerampungi lakon ngerti kok yang ini Maris wah jian ngarepi kok ya oh barang tekan esok ming dirampungi cah sak percil kok yang ini Petro tak tapok cangkemu lho wila cah cilik kok isi muni cangkemu mucu ente Petro mucu ente Anteng gempon ayo kari ngenteni Pratu ka Cepoko Kawedar Prabu Kalimantara nek ngamuk pripun? Aku lawedi ngasuriin. Iya Petro. Kasinggihan mekaten Koko Prabu geger mawurahan surak manengker gumuruh iye pustaka jamus kaki ngakwa karmu biye iye sekawit kulo kalian poro kadang mambengkiri danipun poro diwo nanging dumadaan sedaya poro sinopati sami pejah diwo jilo Kabeh Senopati cuma kok kawedar padha mati kasinggihan iblis lanatku karepe dhewe Pustaka Jamus wonten timbalane kadhawuh kowe tunggu nagoning ya inggih wah tulisane ora cetha keparat majuwa majuwa kowe tandelke dadi senopati nyuwun pamit wah
sapa? Iko Permodo, kowe sapa? Raden Tunggul Napa? Ayo. Ampyak awur-awur Kayuwangan Suralaya krakon kene pajangmu kowe. Wah! Geger campuh nggih nyo perang Bituto Maluk Bendo Kula Pati Raden Tunggul Naga pecah sambyan Kutut Eka Permodo ical wujuding Tunggul Naga babar wujuding tumbak utawi songsong Kyai Tunggul Naga Eka Permodo babar wujuding godha wesi kuning kondur marang Kayuwangan. Kondang kancing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung halah dalah bareng Kalimantara karo pustaka jamus maju bareng lah wis ora bakal bisa ana sing ngalahake adi guru wonten dawuh kakang pripun di kula ingkang badhe dawuhkan Kakang Resi Narada inggih kula tenggo di Adi Manikmaya. Panci mboten wonten ingkang saged nglenggarangi kridhanipun Kalimantara. Namung wonten srana kakang sananipun Dewi Sadatwati kalian Kencana Wulan kedah merpeki dateng Kalimantara lan pustaka jamus ah nggih kemarengipun mangke menawi sampun sami sak pejagung apan kedah mekaten lampan kedah sinandhang kula kedahke calon kalian Sadatwati miwah Kencana Wulan nanging kula mboten badhe rumagang piyambak wonten lantaranipun. Lantaranipun sinten? Inggih menika wayah kula pun Sekutrem. Samangke Sekutrem dipun gigi mangsanipun dipun gelak wancinipun. Supados enggal dewasa saged mangrurah satrumurka kakang. Ah inggih ngestaken dawuh di Putulun wonten dawuh pukulun mung kita ingkang bisa paring pepadhar marang Kayuwangan Dewi Sadatwati kalan Kencana Wulan bakal ulun tundung saka ing Kayuwangan mapakake lawan Prabu Kalimantara lan Prabu Pustaka Jamus sawise kaya mengkono mengko yen kekarone utawa kapate wis padha sak pejagung kita nglepasna jemparing saka kadohan. Yen perlu jembaring siji kudu bisa dadi srana patine ya kuwi Prabu Kalimantara Pustaka Jamus apa dene Sadatwati lan Kencana Wulan kang mangkono babal bakal katondo kababar wujuding
pusaka ingkang dayane ngedapi-dapi kulub sekutrem Mastuti Dawuh Paduka ngestakaken dawuh kakang rada kula aturi ngawat-awati. Inggih, inggih ngestakaken dawuh. Ayo, Nger. Sewawi pukulun kula dherekaken. Pisan yen dewane luluh sing dadi penggali ketitik Yayi Sadatwati lan Kencana Wulan ingkang mrapakake kalawan Prabu Kalimantara. Sinuwun. Pancen bener kaya mengkono. Aku diutus dening Iwang Pikulun Bathara Guru Kinen mudhun merpeki kalawan panjenengan ingkang wigati pasrah bongkokan. Pasrah minangka dadi putri boyongan sinuwun ala dalah. Wah, kelakon penjanggaku. Kekarone ora bakal tak dadi bakal ning Padhasuri, nanging bakal tiba ning kasur babut. Sadatwati lan Kencana Wulan, loro-lorone bakal tak sengkake ngaluhur jajari lenggahing Prabu Kalimantara ana ing Cuwaka Kawedar. Tanggap risang sekutrem si gamentang Gandewa tinumpangan jemparing tinarik laring Gandewa kaya putung-putunga gendewane ing pamrih supados saged neratas. Inggih menika jalma sekawan Prabu Kalimantara Raden Pustaka Jamus miwah Sadatwati lan Kencana Wulan kalaning jangkaning para dewa dupi tinratas pusakaning Bambang Sekutrem. Kalimantara lan Pustaka Jamus dadi wujuding citapsara. Kalimantara wujud lancang potro petak, Pustaka Jamus wujud samak. Sadatwati lan Kencana Wulan dadi sastra lan tulis. Mila lajeng kawestanan cinebut Pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Kaya ngene kok mulete ora jan. Sampun, Di. Inggih, Kakang. Tumuruning Jamus kelima sada dinten samangke sampun kababar Prabu Kalimantara Raden Pustaka Jamus Sadatwati lan Kencana Wulan ingkang wujud. Pustaka Jamus kelima sada Kalimantara wujud lantang putra. Wondene Pustaka Jamus wujud samak Sadatwati lan Kencana Wulan dados sastra tulis ing mapan wonten Telengking Jamus. Mila lajeng winastanan Pustaka Jamus miyang jimat kelima sada kakang rada kasinggihan mekaten badhe kula papanaken wonten ing kayangan benjang menawi sampun titiwanci kedah dumawah wonten ing Jana Luka badhe kula paringaken titah ingkang sayekti bisa ngrumat dhateng Pustaka Jamus miyang jimat kelima sada kakang. Ayo prayogi prayogi di